Selamat sore guys. Jadi hari ini kita kopdar di Desa Maguan Sambet bareng Zulpalanang hadir dan Cak Mus juga hadir. Ini jauh-jauh dari Jombang. Jombang. Dan cuacanya hari ini sangat hujan. Alhamdulillah ini sudah terang. Teko, angin teko. Kita membawa dua truk guys. Ini layangan bicas ukuran 4 meter ke atas dan di sana layanganku ning di ning jeruk ini guys. Nah, ini layanan Ponorogo juga ada pentangannya amin-amin iki guys. Dan nah iki pasukane iki. Ki kok ngendi iki Mas? Iki. Oh, Melarak. Melarak. Duh. Beh, kok ate hai-haian bareng ning jero peh. Ya ampun. Seneni Gusti Allah ngoten niku. Ayo ndang di nggo pira nggo layanan pira iki? Kata Mas. Beh, jan. 16. Oh iya. Oke, guys. Ki sak semen iki yo nan. Tradisional ya, wong biyen panggah dianu diuri-uri. Iya toh? Oh, oh. Tradisional. Iya. Jan adek sembruwon ora duwe duit blas lho iki adek. Hai hai hai. Jan, serop-serop. Serop-serop. Heeh. Kopi. Serop-serop pokoke. Yo, keliling-keliling guys. Ya, bola layangan iki yo. Heeh. Oh, oh. Julpa urung tak dadekne guys ngene julpa guys. Nah, iki anu lokasinya ini dikit nih, terus anu Ponorogo enggak, ini loh apa jeneng ini? Bunderi apa? Bunderi apa? Balai Desa Beji, Beji. Oh, Beji Beji guys ini bekas apa loh kali? Ayo, Beji, ini nih anu gimana mancingan gini oh iya, baterai ketinggal, ayo, ditut nih bagaimana keseruannya, pokoknya dipantau terus semoga hari ini berhasil mengudara ini anginnya ukur-ukur guys dan jangan lupa di like, comment, subscribe. Nah, ini terpantau rombongan dari Siman Siman Ponorogo hadir juga. Piye ki angine? Wah, Jan. Loh, guys. Sebenarnya kalau nggak hujan tadi ramai sekali, guys. Berhubung ini hujan ya bagaimana lagi? Allahu alam. Eh, piye? Layangane nang omah orang gowo. Heeh. Oh, oh. Entar ono gipe nih ya. Gipe. Subscribe, subscribe. Puzzle, puzzle, persiapan sih. Persiapan, bodo pliper pliper bolo. Mikir anyar bolo. Nah, ini terpantau dua sudah terbang guys. Kita zoom guys, nah, kalau, nah, kayak dua sudah terbang yang lain. Di lungkas gitu. Dipantau terus. Prepare kan. Bocil bocilnya anak iso apa radio di blas. Ruam ini ram. Oh eh, biyen loh. Untuk lokasi ini bekas milon guys, milon sudah panen. Ya iki bolo-bolo ini sik kliper. Ndi piye iki? Piye lho iki siap lho iki san. Wah, los iki. Ngumpulne iki guys, kliper guys. Garet ruwono iki. Heeh, garet ruwono guys. Nah, iki bekas milon ready guys, masuk iki nggone. Cuman ya habis hujan ini tadi lon. Mendung, ya cil yo. Iya. Eo, eo. Oh, eh. Heeh. Yo. Persiapan guysku, apakah dengan mengudara dengan mulus? Persiapan yo. Yo, persiapan. 1 2 3. Oh. Ngeprek. Ayo bakul geprek. Piye wingi kayak pentangane? Ngeprek guys, ayo bakul geprek, Jan. Oke. Kita lanjut. Wah, persiapan ini punya bocil ini. Ukur berapa ini? Heh? 1 meter setengah. Babon angkrem, Jan. Ki bocil-bocil Ponorogo iki, Jan. Ukur-ukur berapa? Kata-katane apa? Sudah bagus. Kata-katane apa? Sudah bagus. Yo, persiapan. Oh, oh, pasukan Ponorogo Citi. Oh, siap rung. Mayu wah, bengok nenek mumbul ya. Ditungi bareng. Tarik Melayu, yo, situngi si ciloro telu. Wah, lo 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 lo. Ada parkoy. Wah, kayoka. Kaya apa? Kayoka. Jan, layangan iso pargo yo iso hidup kono guys. Yo, lanjut. Layanganmu to iki? Iya. Sing gawe dhewe dhewe. Peh, Jan, mending. Ndang, kurang opo ki nggih? Ndak rumah
Ebek-ebek. Kok duline ora iki? Hah? Kok duline ora? Coba lagi. Apakah layangannya pargoy? Yo, tarik melayu. Oke. Tiki-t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 iki. Oke, oh, pargoy, guys. Dan kayak kaku. Kata-katanya apa? Sudah bagus. Ngono ae. Jan randewe di blas. Nah, iki semakin sore semakin banyak sing go nogo sari yo enek. Iki Mas iki. Jan ready banyak bolone ngangine bluk iki piye iki? Jan. Mbak. Iya, ayo ndang di di umbole lek lemes lho, Bu. Ndang, umbole iki. Kancane ngenteni sempake sapa iki digowo jan randewe dibelas piyuh jan nek sapa iki randewe di jan tolong nek sing sempake ilang mbak ati-ati lho kok digowo jan randewe dibelas lha iki sing gedhi ndi digowo masange jan bluk bluk iki lho terakhir baru udan heeh baru udan iki guys jan lho guys sing tuan rumahe sawir heeh yo ndang dulne nang wen angin renak angin pokoke didulne las oh wih bah seru antel oke okay. Oke okay, guys mbul guys kita lanjut di sana guys masih banyak iki basecamp ngono wah gerutukan ngono kita sing duwe layangan sempak iki lah jan ora ndewe diblas sempak e are dumbule yo nan jan wis kono ae. Ketok ukurannya apa ini? Double XXXXXL ya. Yo, ndang. Sempak. Jan yo kaku rasane. Mumbul, guys. Jan. Jan mbrono. Ketok mboke yo gudhi. Sembrono. Wah, sempak kok. Sempakmu ae. Lek cilik wae iku. Aja. Ruame, guys. Bah, ateng kuwatane ae. Anake sapa iki? Anak iki, Mas. Lho, anakku iki tabukmu. Jan ra ndewe diblas le. Heh? Uduk. Lah cah kene ra ndewe diblas ya. Jan kaya kaku lek ra ndewe di. Heeh. Lho, guys. Jadi teman-teman sudah ready semua, sudah banyak lho iki. Pasukane ning kono kae. Layanganmu rata ulukne, Mas. Sopo kuwi? Beh, jan ra ndek wedi. Sitok. Sitok. Oh. Entek. Eh, sudan. Udan guys, udan nyup. Stiker kopdar ngene, stikerku. Bolo-bolo adu-adu ya teko iki, bah, jan. Ngopi bareng ngopi, bos. Pokoke dorongan ngene iki. Kesel aku. Eh, kesel. Mari layangan. Alah, modelmu ngono. Ngipi. Iki Pak Tri. Mending kumpul bareng. Heeh. Wes, guys, ngono ae, guys. Oke, guys. Jadi berhubung kobrarnya hari ini gagal karena hujan, sementing wis lumpuk bareng kumpul bareng. Pe Pak Tri. Sementing kumpul bareng ya. Dilanjut kapan-kapan nih. Hari ini menyanku ora mampu ngatasi hujan. Alame. Penting madang. Penting madang ya bermadang dan heeh, serap-serap. Ada kok ngawi berterima serap-serap. Ayo anu absen reget-regete salahnya di cemplungne ringkesi, pokoknya direngkesi, guys. Ini, guys. Yeah. Udanan aduh-aduh. Penjumbang tuh ngawi. Rawopo. Heeh. Lain waktu. Sambang dulu. Oh, sambang dulu. Penting warak bar serap-serap ini. Wes, disambung kapan-kapan. Oke. Okay, mantap. Wes, wes warak. Wes warak boleh. Alhamdulillah. Nah.
pele wis piye arek ngantuke pele menyanku ora mandi hari menyane pe mbah lu woi marai to kamu carry lho wis bolo-bolo pasukan kulon kali kelereng wis tau kudanan iki bolo iki grupe pelayang kali piye piye lemes oke iki tuan rumahe ning kene iki sarok sarok pisan kowe ngono guys kumpul guys lap yang paling penting berkumpul wah lho guys